Sang Prabu Jatasura kepanekan dhateng jeng tumurun saking tempat sono. Kondoripun Sang Prabu dhateng ginandhep dening dosanipun sesarengan pamboyoning songsong gawat. Mboten reso pinarak mun Sri Menganti Sang Prabu segera kondur ngedhateng. Gantaring sarios kedagarana nebih no kang cedhak nyedhakake kang tebih. Dereng gambaraken ingkang pun semajeng alun-alun ingkang dipun gambaraken ingkang wonten taman Edi Pantilangan Keraton Jong Biyopaso. Para cethi ingkang sami nglipur Dewi Jodho ginengkang lagi nandhang asmara Asmaradana. Gambaraken ngapunten Taman Edi Pantilangan Keraton Jong Biyopaso. Sakmadyaning taman wonten tirta umbul banyu mudal mludhak sak pucang agengipun. Mireng sakmadyaning plataran D
dumados wonten sendang ingkang wiyar. Tepining sendang tinaneman puspita kang maneka warna-warnane. Kembang srengenge, kembang sore, kembang melati. Kembang regula. Siang panter kerate tata ngumbar gondo arum milo mboten mokal rino ratri awan bengi kathah bermono bermani bermono kumbang lanang bermani kumbang estri ingkang sami leliburan rebut sarining madu ing salbeting sendang kangge panggesanganing para mina wader kuncung wader pari mina kencana jair nila menawi dipun pirsani ketingal patijul rapat ingkang mindha kartika kang alik papan sinten ta pole kang kempil anggah wonten pening taman kadang anem Prabu Jatasura iku kang sesili Dewi Jatagini dedegipun mringin sungsam sirahipun sedeng jonggo mangulan ulan midangane pun terajumas asto gendewa pinentang drijine pun jahe sak rimpang bangkeanipun alit namun kemit ning sawangke menawi dipun pirsani bangkeanipun gitar kauman awit Dewi Jatagini sampun garbini pasuryanipun bengis tutuk meringis ugi tukul siung kiwetengen ageng siung sak derjeging alang-alang miyos wonten ing plataran Taman Edipan ing langit Keraton Jombir Pakso dipun jeraken dening nimbang jamak raras kekalih boten dangu sang Dewi Jatagini keparang mbabar sabdo pangan diko kang kawi jiling lesan piyong ban piyong dawuh Gusti padha mrayogake disis sawetara ya ya ngetoken dawuh inggih ngetoken dawuh laku mikir dungentuk pepadhang kanggo golek keslametanku piye nggih muga-muga wae dina iki aku entuk pepadhang kanggo mbombongake atiku ya biyo mekaten inggih Gusti Kesuwa Dewi pepundhen kula I'm not afraid to die.
Piyong ban piyong. Timbalan Gusti. Aku lagi kaya ngene iki. Kira-kira kowe kekalih bisa ora ketang sak kelimah sak wando. Pinuwunmu aturno marang aku supaya aku entuk papajang. Nyatanipun Gusti nandang pepeteng kewolo. Kewolo siapa yung? Kewolo ki nandang kewolo. Orang ngerti. Yakti nengene yung piyong. Ono tembung becik suwe-suwe ketitik. Olo suwe-suwe ketoro. Awas tutur tinimbang titir biung. Arpo diumpat-umpat. Padaran ku rasun saya gede. Senadan kok kerabang grubung. Mengkoyo di ngerteni biung. Malah aku percaya yen Kakang Prabu Jodha Suro ki wis midanget. Ning medine durung bisa netepake beneran orane. Ingkang iku sing dadake pepetenging atiku biyung. Upama mengko suwe-suwe Kakang Prabu midanget, medine nitik-nitik. Adiku babon. Lho kok ngendhog netes. Jagone sapa? Iki mesti. Aku ora waleh kepriye? Waleh kepriye? Piye, Nduk? Kula mboten saged matur napa-napa ya biyung mawon sampun kathah pengalamane. Ya anane iki kaya ngono iku. Lah napa kepareng? Ingkang adike mawon. Ngantos sapriki ngertos Gusti Garbini ning ngene iku jagonipun sinten wong mboten nate wonten tiang daler kemlendeng mlebet mriki kula nggih bingung nek mengko kowe tak ngerteni yo kowe woro-woro ketitik engko kepriye yo wayah nyolat gyosong marah rinendeng puri muktiana ser mandoya Mandoya sekaring kismo Galadri kapitaneng Surya Sineng wangeng moro anggra Sumumbur saking sangri Ampun kuwatos Gusti,
Dewi Jodoh gini kula mboten badhe woro-woro ngejawi si woro. Nggih. Kula nggih mboten badhe woro-woro cekipun dengkul mboten ajeng glosukani ngertos. Ya kaya ana biyung iso. Ning ngene ya yung. Aku isih pikir-pikir aku malah karo kowe kepriye ora malah kepriye. Aku dilelipur dhisik biyung. Nah, cocok niku. Nggih leres dipun lelipur. Lah kula kapring lipur kalian nyekar menapa, besan menapa? Mandar kula sampun dipun paringi dawuh kali ingkang kagungan ajat. Anggen kula cangikan niki dipun syuting mangke visi dinipun badhe dipun bekta kondur dateng Palembang milo dipun palingaken hura-huranipun dipun katai kemudian nopo-nopo asal ingkang saya kangge angsal-angsal konduripun dateng Palembang yo kenop yung yo kenop yung wis ngene bae yung kecet dicukut teloro supaya jumeneng sinten aja keri Sartini aja keri Sartini kali sinten karo putuku dhewe ingke mulia Sugino supaya gamyong jejer kebenan iki larasane pelok lajeng gamyong gending nopo kepenake apa ya yung kepenakipun iki gudril lah wong kae ngerti ora ngomong gudril lu gamyong kok gudril wis masa budha kanca pengramit gamyong jur mengko yen tiba langgam dianakake kendangan kae lho sing kaya padatan kae kendangan sragenan iringanipun Mas monggo Oh,
Gitu bundi. Aku yang nyawang beksan-beksan joget Jawa. Sing joget kuwi sih timur-timur. Rasane atiku kok seneng. Ana iku yuyung. Nggih, jenengipun. Isih padha timur-timur sih nom-nom nyinaoni. Beksan Jawa iku melu nguri-uri kabudayan Jawa, yung. Nggih. Lawangan aku lho mau niki jane kula ngisok ket niku. Ken sinau joget Jawa, tembang Jawa. Niki senenge wadon-wadon sinone karate, tinju. Iku ya ora apa-apa, yung ora apa-apa. Asal kepinteran asal aja tanggung. Kepinteran yen tanggung ya ora payudole, yung. Oh nggih. Lah kae mau sing boksoke sapa? Yen sing siji sing agemane ireng ki putu kula niku. Umure pira? Nembe 18 taun niki. Jenengane Ingke Mulia Sugino. Lah sing siji sapa? Nika Nimas Sartini. Umure pira nika mlene nembe 17 taun? Yo, syukur banget. Bener-bener tak sawang sokir kok katon kemencur banget. Cincin dengan Sartini kubuin. Nggih. Lajeng nyelo-nyelo saniki monggo kula aturi paring pangertosan kali kula. Menawi mboten pentolo ngendika nggih. Urek-urek mawon mungkin kula waos sing anu jagone si anu. Ala, Kang Bo, aku sing teko Kang Bo. Sedeng Narendra Yaksa lalaku Ningkang malwengkang gambiro mangara Angisi siung metu Prabowo Kambo aku sowan. Perkara sowan ki yo dadi legane atiku. Ning kok srengate ora kaya padatan. Kok ketiapmu kok ora kaya padatan. Lah. Kang Mbok jodoh gini was kita Kang Mbok nggih. Goroh wales menapa? Nggih mujeng cekap Kang Mbok. Iya ya jodoh gimbal ja. Kula dipun utus dening Kakang Prabu Jodha Suruh. Mesti nakokake aku garbu bini karo sapa? Mesti. Mesti jutus ini Kakang Prabu supaya nakokake aku garbini karo sapa? Langin iku ngaten iku. Lanjut garisi hati kepriye? Pun waloko kemawon blakutang terus terang kemawon.
Kakang Prabu mboten badhe paring pidana kata-kata jer kangbok menika waloka waleh. Sinten jagonipun? Priyantun pundi? Menapa perjurit ing mriki? Menapa naming cekap ronda kemit wandawa ingkang menapa mriki? Sing sabar yo, Di. Sabar yo, Di. Atiku kok kasep bingung. Gadung Joto Gimbal, yen aku ora malah, aku ora Joko Sutomo, ora nono rampung-rampunge. Ah, leres Kang Bo, monggo. Tegate kula mboten badhe ngawrati tiyang ingkang lepat. Sinten ingkang lepat kula salaken ing leres nggih kula lersaken. Kinoso Kakang Prabu Joto Suro kagungan purba wasesa jangkep. Dateng gesangipun Kang Mbok Joto Gini ning mriki badhe nalisir saking wewaler kula badhe ngilo ning Kang Ler. Ya syukur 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 ya syukur dicedhak mrene. Eh. Maksa-maksa aku kudu crita saka ngarep ya di iki dipun ngendikaken wiwit saking ajeng. Mau-mau niki ngene ya. Wengine wengi Jumat Kliwon tanggal 14 Jawa. Wulane wulan purnama. Inggih. Dalunipun Jumat Kliwon tanggalipun 14 Jawa. Iya. Lajeng nalikane sore aku ya wis keturon. Aku ngleleh nang tilamrung. Aku nglip sedhela. Antarane madya wengi aku kok ngimpi iki ngimpi menapa ning ana kalane jare impen bisa keteman tapi nyatane ana nggih wonten kalanipun ujare Parwinasis menawi dhawuhipun kadurdasih ngimpinipun gagat enjang yo. Iku orang gagap esok ni antara ni kau yang ini. Aku ngimpi pinanggih karo Raden Janaka. Nyumpena pinanggih ke Raden Janaka. Iya. Napa sampun nate mirsani Raden Janaka. Wis. Nalikane kae lho. Ana lelakon. Jabel alas Tunggrana peperangane gadhe kaca kelayan Bumantara ra ditonton dening ratu-ratu Slawi Negara. Kakang Prabu ra mirsani aku melu ningali ing kono aku bisa nyawang Raden Janaka nganti suwe.